Sumrambah dumateng para sesepuh pinesepuh kasepuan para kiai para haji ibu hajah ingkang rinten dalu nyanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah kita cadong-cadong barokahipun ugi ingkang tansah kita hormati. Sumrambah dumateng keluarga besan saking Karangbule ya. Saking Karangbule ugi ingkang tansah kita hormati. Sumrambah dumateng para bapak para ibu tamu undangan ingkang boten kula sebat setunggal mboko setunggalipun ugi ingkang tansah kita hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kandi bi kauli atahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Dene ing kesempatan enjang siang menika kita tesih pinaringan rahmat tauhid saha hidayah sehingga saged nderek silaturahmi wonten dalemipun Ibu Siti Rokiah kandi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Salawat wa salam mugi konjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu-estu dipun tenggo-tenggo syafaat lan barokahipun benjang wonten ing yaumil akhir. Dumateng para bapak para ibu ingkang tansah kita hormati, kula minangka pambagi wedal badhe maosaken runtetaning adicara ing enjang siang menika. Dene adicara ingkang ongkos pindah atur pambuka kaping kali atur pambagi warejo wilujeng saking sohibul bait kaping tiga lung pinganten kakung kaping sekawan penampi kaping gangsal penutup gegandengan medal sampun sawetawi siang adicara badhe kula wiwiti namung sakderepun kula wiwiti. Monggo kita sarang-sarang bika kan riwa sanumul kitab suratul fatihah serangan libeti ghati marudatillah li syafa'ati rasulillah ala fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Matur nuwun kandewasan suratul fatihah mugi-mugi adicara ing enjang siang menika boten manggi alangan rupi dos tunggal punapa. Kangge adicara ingkang angga kelih atur pambagyo harjo wilujeng saking sohibul bait ingkang badhe dipun silirani dening Bapak Hadiono. Dumateng Bapak Hadiono wekdal kasumangalaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya wa din wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'du. Dumateng para sesepuh pinisepuh dalam kasepuhan ingkang kawula hormati para alim, para ulama, para kiai, para haji, undene para hajah ingkang kita ajeng-ajeng barokahipun ugi ingkang kawula hormati mliginipun dumateng ibu kepala desa penusupan dalam perangkatipun ugi ingkang kawula hormati sumrambah dumateng keluarga ageng Bapak Selamat saking
Desa Karangpule utawi Kadang Besan sak rombongan ugi ingkang kawula hormati. Boten supe dumateng penganten kekalih ingkang berbahagia. Lan ugi dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang boten kawula sebat setunggal napa dening setunggalipun. Ugi ingkang kawula hormati. Monggo kita sareng-sareng tansah amali raos syukur dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kesempatan menika itulan panjenengan tansah paringan rahmat, taufik, hidayah, saha inayah sehingga saged mikempal silaturahmi wonten ing mriki majelis kanthi wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Salam sol salawat mugi kata tepakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tunggu-tunggu barokah sosa pangatipun benjang ing yaumil akhir. Allahumma amin. Para bapak ibu ingkang kawula hormati, keparenga kawula ngadeg cumandaka wonten arsa jenengan dika sami dene kawula kapatak mewakili sohibul hajat nyunenje Ibu Siti Rokiah sak kaluarga. Dene Ibu Siti Rokiah ing detik menika ngraos bombongipun manah kerawuhan saking para bapak para ibu kumanten boten saged matur kiyambak mewakilaken dhateng kawula. Namung saderengipun kawula matur mbok pilih anggenipun kawula matur kathah klentak-klentunipun kirang pasipun dumateng para rawuh sedaya saestu kawula nyuwun sih agunging pangapunten. Para bapak ibu ingkang kula hormati, ingkang sepindah kawula ngaturaken sugeng rawuh lan matur gunging panuwun atas rawuh panjenengan ingkang sampun kersa ngrawuhi menapa ingkang dados hajat kawula. Ingkang okalih mbok pilih anggenipun kawula nyediaken papan saha pinggilanggahan dala saubo rampanipun kirang meranani dumateng para rawuh sedaya kawula ugi nyuwun sih agunging pangapunten saagengipun. Para bapak ibu ingkang kawula hormati, perlu kawula aturaken bilih kawula nembe mawon ngijabaken anak kula kekalih ingkang asma Luffy Kumalasari pikantuk Agus Fauji putra saking Bapak Slamet saking Desa Karangpule. Alhamdulillah kanthi doa restu para bapak saha para ibu akad nikah berjalan kanthi lancar mboten manggih alangan satunggal punapa. Lan ugi kawula nyuwun doa restu dumateng para rawuh sedaya mugia penganten kekalih menika saged bangun bale wiswa ingkang barokah sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin. Para bapak ibu ingkang kawula hormati, lan ugi kawula matur gunging panuwun atas sumbangsih saking para bapak saha para ibu linangkung dumateng para tangga tepalih ingkang sampun pinten-pinten dinten maringi tenaga pikiran langkung-langkung bondonipun saestu saged kangge ngenteng-entengaken kebetahan kawula. Lan kawula namung saged matur agung panuwun lan boten saged maringi piwales menapa-menapa mugia Allah Ta'ala paring piwales ingkang sakmurwat utawi dipun lipat gandakan sekalian amal kesaenan para bapak saha ibu. Para bapak ibu ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun
bok pilih angin kawulo matur kirang pas kirang trep kawulo saestu nyuwun sih agunging pangapunten lan kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.